penyanyi saiki kon ngendang kenti ya, Mas? Apa iso? Cah kentir yang ngene apa iso? Nyepelekke lho. Hah? Iso to. Kowe nyepelekne aku. Kowe nyepelekke aku kowe. Hah? Kowe nyepelekke aku. Mbok kirane aku pe kocil kono ora iso ngapa-ngapa. Iso. Tutupi awet mau donyor-nyorke kok. Mbak Eva gen munggah panggung jenan gendong. Moh melaku dewe rekoso deh kon gendong. Nge. Nah, yuk buktekin yang bisa. Bisa. Alalala. Alalala. Nah. Jadi saya model jahipong ayo. Ojo jahitanku gak suwe urung garing. Baru turun mesin. Iya. Wah ini, nek rangone Pak Warno, Mbak Eva gak ngendang lagi. Gak ngendang aku Mbak. Tenang. Juragan sapi. Juragan sapi tak pol-pol ke. Nah ya, pre-wedding biasanya numpaknya numpak jaran ini ya numpaknya sapi. Aha. Juragan sapi. Ya sebenarnya awake dhewe yang pre-wed terasa numpak ini ya. Hah? Numpak celeng ya. Masuk celeng lho. Mapan lho wisan. Karo bawa lek terus. Kalo bawa lek. Bawa lek terus. Tenan ora kuwi. Ki karo persiapan sih, persiapan. Ayo. Besok.